Apa tesane pon kakang Siro yayi ninggal akles Oh!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awilijeng siang kula aturaken dumateng sang yane para tamu kagung Iwah Putri Ngadah satu kinurmatan langkung-langkung. Wonten rasanipun pinipun Bapak Dr. Andes Soekarno sang Ibu Yuli Dwi Astuti miwah kadang pisan sutresna pinipun Bapak Suhendran Ibu Enong Sumrambah Gutrah Kalawangsa ing Ngadah satu kinabekten. Proses sepupu disebut yang anggu mastuti di matang pun ke taman kampan tas binundi sepindah monggo kita tansah menegu pujo ngadasto kunjuk ngarso terlalu semua ta'ala ingin sampun pari mampet dan bentuk arah matangkan dimasuk bekas warasan wonton titik kodang siang pokoknya sehingga titik kodang siang sakit hangis tren ugi cas dungu kelan pangestu kunjuk risah mojo pinangan dan sarimbit penyibun semuanya ayu Konita Ikawati Soekarno dan penyibun Bagus Ari Fadila. Engga salah si ibu meradopo tinibadin ibu ibu bobos Dr. Andes Soekarno sekalian garwo perokatan saking irama nada marasana biantor kinen atur pingi sungsung selangan suko mono suko arupi lelangan campur sari pop dan soko sang isaman ke mungkin ada suko erno yang penggali sinambil lelangan sinambil agrepi dan sejak hati martu partikan yang penggali. Bapak Ibu Sagung Perlenggah Agung Pak Putri Ngadah satu kehormatan Prokadang Irama ada yang dipun pandegane pinipun Raka Mas Dr. Andes Sudiyo Sutresno SHMH Marasana Biantoro Titi Kodang Siang Puniko Mugi Tancah Nuju Brono Sini Kuyung Prokadang Sake Ngudi Sari Adesan Sistem Mugi Ladu Mak Video Syuting Titik kodang siang streaming ngaturakan beli jenis siang dumateng prokadang saking Ladumak Ugi keluarga besar dari Ladumak di luaran sana kami sokat selamat siang Titik kodang siang niko Sinang kuyung ugi prokadang midawati cacah setunggal kali tiga sekawan Ini kok sepindah mibon mbak Ready Amelium Ega salah sing ibu Widowati kang mijin saking tlatah Blitar Jawa Timur. Asring ugi muncul-muncul di layar kaca Anda, sering muncul di TV, juga sering muncul di koran-koran. Yo, Lili. Yo. Yo. Ya ya ya.
Jika tidak lupa pada kesempatan siang ini Rama Nada menghadirkan bintang tamu dari telatah Wonogiri langsung. Sering muncul di koran-koran juga tablet-tablet terakhir di tablet Bobo ya bersama dengan Vita Velo Penyung. Ora gelem dikendangi. Salah jengipun wonten artis saking Pantura, jebolan bintang Pantura 20. Padahal bintang Pantura baru nyampe 3 atau 4 tuh. Ini 20 wis mendahului. Iya. Juara nomor 1 Agustusan dari 1%. Yo. Jenenge apa? Ati Anggrainem. Yo. Yo. Saking Irama Nada Bapak Dr. Andes Sudio Sutresno SHMH Gatra Jumeneng Bapak Sudio Sutresno. Cari tukang susu dulu ya dek, sama ibu dulu ya. Kalau bapak binongko pambi warnanya turut poro matil kawan sonon jiba kesanto. Bapak ibu sagung perlengkah kembang putih yang dasar terimatan. Wilid sulai lenggahan perokadang keluarga besar dari Ladumak Video Shooting. Ya pada sempat siarin ya dek tentunya bersama dengan Irama Nada. Irama Nada, Irama Nada, Irama Nada. Thank you.
Si, monggo mas, sesarengan irama nada. Apa lagi do pekok kok ya. Oh.
Maaf Pit. Maaf obatnya dontek. Lali biasanya nganggo obat gasenon kuwi yo. Nanggo bar begadang terus keturun. Lali ora di anu. Heeh, kudune wis munggah dikira skater sing munggah. Heeh, yo. Skater anu kepikiran sing mambengi. Ora tak tarik. Wis namo mau anu rasa dilian. Malah gerentek ya to. Lah iya, wis rasa di getuni pokoknya. Heeh. Wis ditekati. Ya, engko deposit meneh ya, Mas. Yo. Langgamu jiwa sing isine tansah nyanjung handere sang peke tari kang Allah budaya suwe ra bareng kang olah ngono kuwi mbayangke kok ora diolah-olah ya kowe kok mbayangke gawe sego goreng ke lho maksude dijejel-jejel kok ha iya nggih sego goreng kan dijejel-jejel kok mletot terus kok piye ya sego goreng kudu ditampa seno ora apa-apa sing penting urip ya Mas. Soan menyang kutha gede selamat datang juga kepada Bopo mantep Dedo Abang Mantep Sumarsono bener nak sing kono kan Sudarsono. Oke Sumarsono Bentoro Troska Yung Yo ayo patut yen MC kaya ngene yen tanggalan iki 30 kanca MC lanang 35 ayo kancane nagur 30 kurang 35 iki jare 30 home credit aku laku. Wah, aku terpaksa. Malah nambah meneh iki. Lah iya makane 35 aku kurang tanggalan iki. Aku manut. Oke, piye terusane lali aku. Selendang kuning kang saking digulik bojomu oke iki lab lho iki lab didelok lho ngapunten nggih sing Kalimantan nggih ngapunten ini heeh soalé kru-krune do nggawa bojo iki sendang kuning kang saking oke okay.
Heng wasisang ngrungero hong. Jupuk Mbak Soti. Angung rumarang bendoro dasule yo pijer gencangake alis halo cileane gimun sehat cileane gimun padha ya Mas iya manis-manis heeh ya masuk TV heeh gimun iki sing ndi wonge. Oh tukang ngendang iki. Nah, iki cilikane gemes kene iki lho. Imut-imut ya, Mas. Imut-imut. Lah cilikane gimun iki lho. Cilikane gemes kemampleng. Terus tresno. Sesidom. Jeng siang, selamat siang. Irama nada, pimpinan Bopo Sutresno. Ekang Bija Sake Telatah, Harapan Indah, Bekasi. Gongi Keri. Karwolan para
dadak diwarai MC lho. Jan, marah iki, sing marah iki sampean. Tulit-tulit baik cek diwarai tulit-tulit. Bocah. Yo, bocah njaluk bayaran mundak. Iki. Nggawane cek buku lho. Ni sini-sini weh. Sik, kok tak belani kok. Piye? Kuwi jenenge wong kreatif. Kreatif kreatif kok jenenge Gus Sideman lho. Hah? Ma, nempi ngono tok lho. Daripada ora nutuk. Hah? Daripada ora nutuk. Yo nggur ngesake bayaran bos. Ngene kaya 250 grundel. Lah wingi nang kono ora tak bayar apa-apa iki? Lah? Lah kandhane iki seneng lho iki. Bocah iki semangat. Pokoke sing penting mangkat gawake saron wis di ora apa-apa ora bayar penting aku seneng. Ning pirang dina telung dina di transferi bayar kos-kosan. Kuwi wonge ya enak ra? Hah? Wong ngene. Ora. Kok kene capek apik iki. Oh, iki Dok. Kondusif. Ayo. Jan iki mung hobi to, Mas. Heeh, ku delok rairane kemrawus kabeh. Ya. Ya, Mas, ya. Monggo. Urip ono Sampai
Nggih sampun, Pak Budi matur suwun. Nggih. Lah ditanya apa lagi? Mun diaturi kan kowe. Lah aku ora tau diaturi kok ya. Pak Budi, Bu Budi mangga, mangga, mangga. Masih bersama Irama Nada. Musiknya Indonesia. Bapak Ibu Budi. Tresno rawani nembung
Baik. Lo. Hey.
toko pingini kita nggak turuti sing tak pingini apa sing gampang-gampang iya ketemu Happy Asmara. Happy sehat. Happy suara ketemu ini ya Allah. Sih. Mas sombok sio lho, Mas. Sampean iki mu di rumangsa mesakno karo wong sepuh iki lho. Sapa? Hah? Sapa? Aku mbokne Heri kaya. Oh, mbokne Heri to? Tak kira Happy jare mau Happy. Ini mbokne Heri. Oh. Senengane kole. Kuwi kualat sampean iku lho. Ya, yeah, Madian ngawi kok, Juk. Yeah. Saya saking Lampung monggo tindak wonten pepagungan. Yo. Nggih, monggo Mas Bro yang dari Lampung dan juga spesial seluruh buat panitia. Yang punya Madian ngawi yo. Yeah.
ke biar aku tunggu pacar. Thank you.
kerso papaten saben dino rabah kalilan seneng mulai hatiku. Lagu dipersembahkan untuk panitia. Pasukan batik harus nyawer nih, wajib nih. Pasukan batik. Jalan kamu.
Cak Narto dan juga Pak RT masih ditunggu. Silakan bergabung bersama dengan Campur Sari Gus Ira Menada. Musiknya Indonesia. Mas Darto Sudirawo. Pancen marat bondo, pancen aku wong ratu. Nanging opo salah, yen aku resnani kowe. Yen pancen ra kresno, opo ra kondo. Biyen-biyene, opo seneng gawe loro atiku. Awe semarang rasamu kakak ngomong
Oke, baik, satu tempat pembuka dari kami. Masih terbingkis untuk panitia yang di depan sana. Yo, Pak Ame Ame berlaku kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu, susu, susu. Nona memang enak rasanya. Oh ya? Susu, susu. Janda merusak rumah tangga. Wah, Bapak Kano digoyang. Batiku kelakon jadi bojone. Sayangi wis tuwe bojo, anange aku wis kadung tresno. Handelung song rasane ngati. Yen aku rak lakon dadi bojone. Oh ya, lagi yo. Mas Slamet di depan sana digoyang yo. Jambu alas kulite ijo, sing dikaka suwe-suwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rodo, ojo-ojo direbut. Aduh mah, video sudah.
gagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut burung rondo ojo ojo direbut. Biasanya kan ayo lagi ya kita dewe anak kita lelang lombok anak kita kelan lombok bumbune tembe boso bumbune koyo monggo kembang wae wato nek kor kembang wae dijolke mas kor kembang wae kapan wae majer mas majer condong lambe mungkin kupegung nganti sembere-bere kor kembang wae iki ora awah-awah iki kapan le arek mangan. Kaya sebelah wis podo pentil. Saru. Saru. Buah kecil itu namanya pentil. Serok masak namanya cutil. Jero irong jenenge susro. Goblok. Ya, cutil karo susro iki kakang ngadi. Masuk. Nguno. Kuweren roske. Kuwe gantene MC. Kene tak anu aku nyuting ala gur nginjen ngono ya iso aku. Aja tiwiso-wiso engko dhek ngambek sampean dikukut video. Lah kene akhire maaf kono wis disik mangap kok. Oh ngono. Kowe mare erosi kowe. Iya sing sabar. Engko bar iki kok arepin kon munggah engko. Nguno. Ora kowe kaya kucing rek nae to ri. Ai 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 ai.
Ya Allah. Kaya kucing rek naik lho. Padahal durung tak senggol lho. Nah iya ya biasa. Wis wae rek jengkling ya ngono kuwi. Tolong itunya diaturkan saudara. Yo. Pacitan Sarwi dua mengingatkan bahwa di sini teng serandil. Terus bagaimana? Mau gue undang dulu lah. Kene temang kling kono urung. Si don di sini lagi yang itu. Senengannya. Wah iyo dijak nyandung yura dijak ngerimpeti. Mbok yo jangan celintisan. Jangan celintisan kenapa? Kamu tidak melihat di sini hanya di situ. Studio satu jangan usrek. Ya wes. Panas. Anu sana Bu, sana. Panas minggir. Mantene mriko. Nggih nggih nggih, ngisi buku mriko. Heeh. Sik. Sing apik sing ngatur. Kondektor ya ngono kuwi to? Iya, 46. Oh salah jalan. Oh, arek nyang pasar kok ya mau lali aku. Udang janji nih piye mas, janji nih kepiye, jangan sese cewek mepet enak. Iki nyantol orang situ. Wes siap. Ora yo. Nah, nyari kesempatan nyantol. Pak niki mboten ngangge reokan nggih. Rasa. Anu, Bos. Wah, dalem. Sik, bose teko. Sik. Iya. Diapekke, engko malah ora dijak neh. Salim sik, bose teko lho. Sopo iki? Kuwi jek tuwae sik ana kuwi. Heeh. Sik, bose. Muga-muga awake dhewe sesuk melu rono. Amin. Aku wis daftar kok, Mas. Hah? Wis daftar. Lah aku wis daftar dadi tukang kembang kok ora ngono iki. Panas sutan udan panas aling aling. Tergantung wanimu piro to? Bojomu ora tak urusi lho. Rek ngreyok kowe iki. Iya. Heeh, cocok lho. Ya Allah muga-muga sama wa. Capek gunung. Wah, bose tekan. Go.
Protes, protes. tak buka wadimu lho gue. Sik. Tak buka wadimu. Ora. Ditinggal rong minggu ini Mekah lek klintiran iki ya ya. Sik. Nah, mbok sampean ngejo buka wadimu nang kene. Oh, biar. Wong aku iki dijano piye mangkat to. Lah iya. Ya piye dia? Ah, aku dijarene wingi. Alah lagumu sok-sok wani. Tresno ayo ya gitu ya bareng di telepon yang nanti gue tunggu warung ini kan lagi mulai umroh aku diganggu lah aku ingin turun malah duduk-duduk kok iyalah alhamdulillah Aki rapuh. Yo dikuat-kuatke yo. Genti sing wedok, sing lanang wis rapuh. Sing wedok maju. Saiki rada iku kok. Hah? Saiki rada iku. Oh ngono. Sing wedok maju. Sing ndi? Yo wedokane pokoke kowe sing maju. Reok. Heeh. Ora. Caping gunung ditunggone kae duwite slabutuken kok malah rekor kemudian dia nak pian waton. Cileane Heri sehat nih. Oh, iya. Sehat. Heri Heri. Carto. Suara soleh. Inu mane banyu bene anje terpinggis buat juragan nih. Juragan apa nih mas? Iki juragan motor. Motor. Wis kenalan rumo? Dereng. Boyo kenalan sih salaman gik caping gunungnya dunek ke. Bos. Dalam salim sik Mas. Anu tekono BPKB 2014 payu pira, Bos? Dalam BPKB 2014 payu pira gimana rek antri iki? BPKB 2015. Aduh apa blab godong sprene tahun wis pirang tahun. Lah yo ora apa-apa ya sapa ngerti iso sanggo ngasor BRI, Bos. Nggih, monggo. Kagem juragan motor sing duwe Bos. Thank you.
Anu bos. Bojone Sudi esel pasal piwa. Di bojomu selfie wae. Allah. Sing endi ta, Mas? Bojo Sudi. Amater. Bocah ngetunggu manuk yang ngeluk ya. Pak Eko pripun Pak Eko? Pak Karno. Pak Karno pripun Pak Karno? Bos Usman. Mbak Tintak pripun lho bos. Bos Panti. Juragan motor. Halo Rono lho. Aku Rono meneh. Rono. Rono meneh. Rin. Dalam. Bablas studio 1 depan. Studio 1 balik kanan. Balik kanan. Balik kanan. Balik kanan. Hey! Ayo yo hey oh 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 oh
Sopo, ndi, gue, oh ala, bot-botnya samplokan ini. Toh, kaya lo, bos Parman sing barijel. Bos Parman karo bos Parti ya. Sing ndi? Wih, samping kiri. Ya. Solatul
Bos Kardi. Bos Kardi. Ki ditarik sih ora? Tarik lah, ora tarik ora metu-metu. Oh, yang di sing di ndak metu. Maksudnya ki tambange kuwi lho ning jero terus. Jan-jan ya untumu. Yuk. Ya. Aku ki yo lanang lho Mas. Kok koyone Mas nak tugel Mas standar ku Mas. Ih, iki ki sing ngleboni banci lho. Nah, diambung sik. Nah. Nah. Ya Allah. Barte. Rentuk bathi 250 nek kaya ngene lho. Dikerjane anak buahmu gelem. Samplok ae ngono. Kelakuanmu kok. Look.
sembah nuwun. Nggih. Pak Karno matur sembah nuwun. Cek. Cek. Sabar. Thank you.
Mesake, Mas. Ilang sarap sawane le ora apa-apa. Wis. Ora usah reokan. Ora. Remo awakku. Heeh. Wis pokoke. Mateni Sony. Gelem mateni ora? Hah? Oh, idak-idak. Ih, kon minggat sih. Bubar. Iki enek sing permintaan. Kak Aje, monggo Mas MC langsung diputar monggo. Nggih. Aku nek dhuwur tetep nang dhuwur aku. Ya men cepet. Ha men cepet masih men cepet metu lagune ngono lho. Piye? Ayo nang dhuwur cepet. Joko Tingkir. Oh. Niki sinten sing nyuwun Joko Tingkir? Ya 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 ya. Bu Murti. Anu playere mati ta. Playere mati. Kowe aja dadi tumbak jujuan. Kowe aja tumbak jujuan kowe. Aku sing diane kok ora sudi aku. Ya. Sore akrokan malah. Aku ga nek diplayoke ga. Sumpah umumet to. Wegah. Wes ndak muni Joko Tingkir uneke. Yo, Joko Tingkir. Ayo. Ayo, Kir. Ha, kene. Kene sapa jenengmu? Anu, Yem, Martiem. Ayo Joko Kendir. Adek-adek minggir ntar keinjek ya. Adek minggir deh, ada Joko Kendir. Ayo. Joko Tingkir Murti, Bu Murti. Masih bersama di Ramanada. Iya. Juga ada Lado Mek Murti Sari Lalu Sisa. Joko Kendir. Marah ini
Kang gue masa depan, boleh duit kan?
semangat kanggo masa depan. Tetap semangat kanggo masa depan. Jujur kau berapartoyo. Hei, ki arek nyanyi ki bang loro ki. Arek nyanyi. Hah? Hah? Tekone arek nyanyi.
Muncul, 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 sumar, sumar.
Sake kernopo. Kernopo ya. Yeah.
Bapak Ibu Sagung para lenggah agung wiwah putri ngandha satu kinurmatan. Kegandaan tidak semeni kau ngancap kita libur selama hari pamit lo kalau datang saking irama nada badi semeni saking sahut awes eng samangke sabi berbun batu salat isa kala jangan be lumantar perkata saking irama nada ladomek ugi ngutisari wi adison system marasona biantoro titik kau dengan satu niko cakap semantan bila itu pi boleh dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun kawan nubun.